Lagi kena tanggap. Mentrelit ondi. Cagatan sajrending ati. Cagatan luncur. Kan hetayo lho. Hetayo. Lah ya langsung tung lho kandane kok. Ceh, Pak Jais. Apa mau Pak Jais menjaluk lagu apa mau? Anu, bune sinten, Bu? Pau, Bu. Dari Pak. Tresno. Dari Pak sinten? Oh enggak, pokoknya ibunya Tresno Waranggono. Iya, entekke, Mas. Cagatan sajroning ati. Monggo Mas. Monggo Pakde. Se ayo ya ya. Masih buat seluruh saudara rekan perumahan Mandiri. Yo yo. Hey, hey, ada wa apa ora wa?
kana kole momongan aneke blonjo anapa mbak yu badhe pindah. Abawan ayo rondo kanggoku arek patek penting semarang mas lagi monggo kancani rondo dijamin kemlih halah koyo sini sen lo ya kancani kancan panarna panarna joget bae yo joget bae.
maju sithik, rada maju sithik. 1 yeah. 2 3 gobres. Kosek. Musike gumuni kaya mesti maju-maju ae lho. 1 2 3 gobres. Yes. Berani. Tak gentak gentung. Mas, masuk cek ngono, Mas. Apa ya rak lewat lho. Makane. Asap depan di tarato. Ambreng sliramu dadi sisianku. Gumoe ngono ora kena ora kenapa. Gumoe yo wah ora kena. Wah, mripatmu kenapa nek? Piye Pakde mau? Tung gunjleng, tung gunjleng. Gunjleng yo kapan kena? Gumo. Mripat Pak kembali, wis marem apa dereng? Gumo. Wis gumo. Ya. Sabdo Astagfirullahaladzim.